Aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulah. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kadarutal mukarramin, para alim, para kiai, para ustad ingkang tansah kula dereki pituwahipun ingkang sae. Boten kacanipun ibu, bapak, bini sepuh, pepundan sepuh ingkang dalu punika pantes nampi kinabekten. Yang terhormat Bapak Penewu, ingkang kalhormati Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Kepala KUA, linangkung asalipun ingkang bau reksa wonten ing Tambak Rejo ninggih penyanipun Bapak Lurah ingkang kawula hormati sarta hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat. Boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal sae asma lan kedudukan panjenengan sami. Pokokipun ingkang saged rawuh, ingkang saged lenggah anindai anju menengi hang rawi ki handukeni. Dadi cara pengajian zikir saha sholawat an-naba ing Al-Inabah ing Kelurahan Tambak Rejo sedaya kemawon ingkang kawula hormati, kawula bektosi, kawula dereki, kawula taklimi, dan mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu Gusti Allah dalu punika senadyan jenengan preksa Indonesia sak menika nembe atau sedang tidak baik-baik saja. Muga-muga Gusti Allah dalu punika tasih kersa maringaken kamulyan dhateng panjenengan sami. Saderengipun kita ngaji sareng Bapak Ibu, kula ten pundi-pundi mesti matur ngaji sareng sebab sinten mawon sing ngendika ten niki nika sanes tiyang utawi piyantun ingkang paling pinter, dudu paling hebat, dudu paling sugih, apa meneh paling bagus, paling kuwasa dudu. Sebab nek sing menyangkut sing paling niku namung setunggal. Sing ngecat Lombok, sing nglegekke banyu Kambil, sing nukulke pelok siji sawah pelem pirang-pirang atus,
sing iso ngedepke mataku kali. Sinten niku? Allah Subhanahu. Mula sing paling pinter Allah, sing paling hebat Allah, sing paling ampuh Allah, sing paling sugih Allah, sing paling mulia Allah, sing paling kuasa, bahkan sing paling sombong Allah. Boleh dalam hadis qudsi dikatakan al kibriya ulibasi, sombong kuwi bajuku, sombong kuwi pakaianku, sombong kuwi kebesaranku. Lah nek piano tambak rejane sing pengen jajal bajune Gusti Allah tak turin jajal. Tapi tak jamin lodok. Nek cara kathok iso mlotro. Kenapa? Ilmumu bagaikan setetes air di lautan kalau dibandingkan dengan kepandaian Tuhan. Ora ning apa-apa nih. Nah mula monggo sakderenge ngaji bareng sakniki pun jam 10:30. Nah mengke ajeng rampung jam pinten kula nderek. Wis pokoke delok-delokan mawon nggih. Jenengan nang mrisani kula tak ndelok jenengan. Kok nek ora kuat yo gek. Soale kok nek suwe ra rampung ki njerone sing ndungkluk ra bali semelang. Iki terus selawati gedang kluthuk godhonge sengkleh. Wong ngantuk lambemu. Nah. Yes, pokoknya kurang luwih antara 60 menit sampai dengan punjul 30. Jadi ini kurang luwih karo tengah jam. Setuju? Oke? Ya, yo sakniki sakdereng ngaji bareng wonten kalih bab sing kedah kita aturaken dhateng Allah. Siji puji, loro syukur. Apa, Bu? Nah, niku setunggal paket. Mboten iso dipisah. Persis kaya suami istri. Angger ana suami ya kudu ana istri, nek ana istri ya ana kejaba sing rondo karo nduk. Dalam preman pensiun kaya Kang Murad karo Kang Pipit. Dalam sinetron dulu beberapa tahun yang lalu dalam sinetron Ikatan Cinta iki kaya Mas Al karo ngeres bunyi aku merindu ku yakin kau tahu tanpa batas waktu walau jauh di mata lalu dengan di doa aku merindukanmu matenmu. Terus Mas Al lewat, aku masih ada di sini. Siji subhanallah, loro alhamdulillah, telu la ilaha il, papat Allahu. Ya disenandungi bareng-bareng ben semangat nggih Mbah Lurah ben remen mananahipun. Allahumma ana lurah kok ping 4 dadi terus kene ora apik ora bakal dadi ya Pak. Nggih mboten? Hebat wis ganteng. Disenandungke bareng-bareng aja kalah karo artis Nisa Sabian. Nisa Sabian ki nyanyi loro untuwi hasilnya jutaan. Kalau Bu sih monggo sareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu. Iya, kemudian istighfar bareng. Astaghfirullah Rabbal
Astaghfirullah minal. Minta ilmu Allah, Rabbi zidni ilman wa wafiqni. Tutup selawat ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asani wa daraj asfataya jirantal ya ukailal judi wa ya matur nuwun, muga-muga Gusti Allah paring ridho. Dan Allah sudah bersumpah, Allah bizikrillahi tatma'innul qulub. Wong sing tansah eling karo Gusti Allah, atine keluargane digawe ayem tata titi tentrem. Allahumma keluargane sakinah mawaddah warahmah, bapake apik, ibune apik, anake apik, wong sak omah apik kabeh. Nggih, digawe ayem tata titi, syarate ning ndi wae papan eling karo Gusti. Tidak harus diucapkan dengan subhanallah tadi, tapi masukkan dalam hati. Neng pasar, Bu, kalau perlu Bapak Ibu, kita kemana-mana, kita gendong Allah. Boleh. Niku sanepan. Artinya, rumangsa diawasi Gusti. Neng pasar, tak gendong kemana-mana. Ono bakul turu, dompet neng kono, HP neng kono. Nek sampai leleng karo Gusti Allah tingak-tinguk rawani njupuk. Nek perlu gua, Bu, ampun sare. Ora malah ngarit sing dudu nggone dhewe. Ana suket apik-apik. Kalau njono apik-apik. Eling karo Gusti Allah kuwi dudu nggonmu. Uang kresek isine eling karo Gusti. Ibu-ibu pas ditinggal nyambut damel bapake garwane ning omah ya eling karo Gusti Allah, ora kena warna-warna. Wong omah yen kepengin barokah mawaddah warahmah yen kakunge kesah putrine ning omah. Kula wentah putra wayah disambi olah-olah resik-resik omah ngedusi ngeterke sekolah awakmu lungkrah bengi diguk melayani ayah sambil kakunge le tindak iso betah kondur betah rezeki. Allahumma ngono bapak yang ngono bolo-boloku ninggal nyambut gawe ibune utawa garwane ya kudu iso njaga jaga. Nek kene iki grup ngoten ngono.
Nek bapak tak weleng ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang pirang-pirang sing duwe moyo aja dirusui kalau sing elegan ora ngono. Nah iya. Sakle ibu biasanya wadon iki mau dingdeke Pak Lurah senengane bondo, cocok. Nek lanang senengane rupa. Lah ibu tulung aja seneng ndelok sugihe tangga. Dong. Kono sugih ya ben, kono omahe apik. Heeh, kono mobil gonta-ganti. Anjen bengkel. Soalnya ngene Bu, sing jenengan priksani yang engkau lihat itu kadang-kadang ngurung pas apa sing tok bayangke. Cocok ora? Omahe apik apa-apane ana, apa-apa ana komplit gelange teng krami jebule utange akeh. Gali lobang tutup lobang pinjam uang bayar utang gali lobang tutup lobang pinjam uang bayar plecet meneh. Ki wadon. Nek lanang Pak kono ayu ya ben. Kono sintal ya ben. Kono sembloheh ya ben. Kono glowing ya ben. Wong perawatan. Kono krim pagi, krim malam, krim siang, krim subuh, krim asar. Nganti donya iki sok kuwalik sing wedok sing glowing raine sing lanang sing glowing githoke kae lho. Ning sawah ya nganaco halah-halah ya ngalah. Ya sing wedok angger setu karo minggu wis ya ya. Kowe kudu seragam. Pokoke elek-elek bojone aja ganggu bojone tang. Pulo-pulo wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu aja dadi runtik ing ngatimu. Ngono. Jenengan nek bojomu ngono kuwi jawab apa? Apapun yang terjadi bukan selalu alah wes bali masalah eling karo Gusti termasuk Bapak Ibu pejabat yang rumahnya di Jakarta sana. Maaf oh kono aku bingung. Sana ya pokoknya Jakarta ngono ya. Dia mau korupsi atau KKN itu mergo napa dhek ora eling karo Gusti. Dikira Gusti Allah kira weruh. Dikira. Oh nggih. Wong lakoni KKN kuliah kerja nyata. Kata Mulyono korupsi, kolusi, nepotisme. Mulyono kok. Mulai Bapak Ibu dielingke khususnya Tambakrejo gedene Indonesia moga-moga segera beliau-beliaunya yang tadi saya sampaikan tadi do sadar eling karo Gusti Allah. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja ada korupsi bareng mergo en korupsi negarane rugi piye Mas aja ngono. Iya, saiki teruske iki sing kudu ngene iki. Kuwi apa kuwi sih kembange menur sing tak puja-puji
muga tansah jujur merga yen jujur negarane mur piye Mas lah yo ngono ya oke tepuk tangan moga-moga pejabat jadi korupsi do krungu kupinge insyaallah Allahumma soalnya napa Pak saiki Gusti Allah pun ngamuk ten wilayah Padang kono apa kono Padang Sumatera Utara Sumatera Aceh Tamiya apa seperti itu mergo ning kono Bapak Ibu saya hormati wong do gawe dosa sehingga Ebit mengatakan barangkali di sana ada jawabnya mengapa di tanahku terjadi jawabnya loro mungkin Tuhan. Nah sekarang bosannya diganti sebab Bapak Ibu Gusti Allah iki ora tau bosan karo menungsane ora tau bosan. Sopo wae wis lha mbok wong nakale kaya bejigur tenge wis ngabangi rambut antingan tatonan mula kalbang kala jengking mburi kaose tulisi panitia kiamat terus nggawa botok dulu aku suka padamu dulu aku memang suka dulu aku mencinta padamu dulu aku memang cinta sebelum kau tahu kau dapat merusakkan hidupku sebelum kau tahu kau dapat menghancurkan hidupku tetap diuripi Gusti tapi diganti mungkin Tuhan mulai murka melihat orang yang berbuat dosa dengan bangga korupsi bangga mendem lingkuh selingkuh ki bahasa Inggrisnya the menen iya muka Gusti Allah akhirnya Bu ngutus tentarane ana 7 tentarane sing diutus siji tok banyu banyu nggih Gusti Allah tulung kowe milih kono kae mengalir kamu terus turung mblukno kabeh kono kae dudono mripate sing do nebangi kayu ana kayu banjir karena alam kok ana tulisane sekian kubik sekian teman-teman lundungan siji welengku banyu tulung masjid kae aja tok mbruke singkir ana regetono wae oh nggih siap lho Bu ya Allah Bu Masya Allah banyu niku ya Allah iso barokah iso mendadekke rusak cocok mboten banyu sampeyan ning banyu bayangno arep nyawi piye termasuk jenengan kula termasuk Pak Lurah maaf niku jane asalnya saka toya banyu cocok mboten prosedulur apa sira lali saka ngendi sira kadadean yaiku banyu arane cocok ora banyu mani barang sing ora bejaji ditemek yen jijiki didol ra payu setali kadang kalah karo ndeke sapi aku ora muni ngono kuwi lho aku ning tak takoki niki Pak jenengan kawinke sapi pira sak paling ora 100 cocok mboten Bu banyune Tarjo sebelah gelem ora dikandhut dening ibu sangang
wulan rinten lan ratri direwangi tirakat lan uga nyenyuwun sakwuse lair ning alam donya diopeni rina wengi tanpa risi mula piyantun tambak reja Mbah Tarjo ngajak monggo padha ora lho Bu saiki deloken Tarjo saka banyu dadi apik kaya ngene ya sampean barang lurahe ya barang padha iki lho camate ya padha apik ngene wis ya Allah kur banyu lho cukup masang moto ya apik pas kaya ngene ora lodok ora sesak coba mripate awake dhewe lodokno pripun mlaku rak kecer to masang irung ya apik kaya ngene sikit cilik terus njeber medun gek bolong ya ngisor lek coba mbiyen bolongane dhuwur mumet ora nek udan tetep nggo sumpel nyuwek cangkem ya apik kaya ngene ora bablas tekan kene ya Allah banyu tapi Bapak Ibu nek wong ki do kokean pola berbuat dosa dengan bangga kemaksiatan merajalela Bapak Ibu hormati atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita coba kita bertanya pada rumput lho Bu nyatane hancur lebur komplit ya Allah Bu sing mati pirang-pirang niku merga napa dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas kerusakan baik di darat maupun di lautan itu disebabkan oleh aidin ini tangan nas kita manusia tangan-tangan iya malapetaka dalam dunia mungkin itu karena ulah tangan manusia cocok nah wis ngono Ibu maka kari dhewe Bapak Ibu wis hancur lebur kaya ngono saiki awake dhewe coba kita bertanya pada rumput yang sapa wi orang yang selalu ala bizikrillahi tatma'innul qulub sampeyan nek dikene kerak ngewenengen to la ilaha illallah la ilaha illallah saka tembung hailala yuhaililu geleng kanan geleng kiri ngoten niku ora ana tahlil Mbah Medul tidak ada jeglok untumu ceplok artinya kabeh niku Bu peringatan saka Gusti sebab do tumindak dosa do ora krasa wis ngono wae ya muga-muga sementing tambak rejo ayem aman uripe mulya idodo raharjo bejo santoso rahayu selamat sugeng wilujeng basuki teguh lestari nomor loro sampean wis istighfar nyuwun ngapura karo Gusti muga-muga dosa kula dosa jenengan kesalahan kita bersama di ngapura Gusti Allah khususnya dosa sing ditimbulkan saka 7 lubang di dalam ndasnya Tarjo ini no telu mak ni mo enam mito niki dosa cilik iki saya mbok bolongane saya gede dosane cocok ngomong saru nganggo iki cocok ngonek-onekke bojo nganti setruk nganggo iki cocok ngrasani nurai nganggo iki cocok nah moko niki landhepe pol komplit lidai sangat tajam tajamnya melebihi pedang bicaralah macam-macam tapi jangan sakitin orang karena dari omongan bisa menimbulkan salah paham iki mula dinggo tabassumuka fi wajhi akhika laka sedekah banyaklah senyum orang guyu bone senyum pedok Pak Lurah ndak pundi Pak Lurah
Piye? Lah iya. Lah basa ibu-ibuku nek ngladeni madang bojone iki ya karo senyum, Pak, engko gek dahar, Pak. Telepon mateng les masak. Ngono. Ngono ora madang. Iya, Bu. Senyum niku nek ndadekake wong seneng tapi positif lho. Niku pahalane jenenge sedekah. Allahumma syukur gelem ditepuk pundake bojone tersenyum dianya padaku loh manis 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 alangkah senang hatiku apabila jumpa denganmu beres. Orang andel praktekna Bu. Lah wong nonton kae Bu nyuwet-nyuwet kepidak nyet guzu senyum yakin ora geger lho. Nyet Mas Ngita. Mas Ngita. Apa diantemi ra mungkin. Tapi nek cah enom ya darah muda ya nyet matamu to. Lah iki gede. Ki ya sok gawe dosa sok ngambunge sing dudu ndeke. Ki sok nginjen. Iki khusus sing kerudungan. Kepo. Cocok? Nah, takon aku Bu jawab. Nek tanggamu padu tok tinggal apa tok rungokke. Lah. Karena ngene Bu, Bapak. Salah utawa kesalahan itu menurut ilmu salah ki ana telung perkara. Salah membawa susah, salah membawa musibah, salah membawa barokah. Salah membawa susah, membawa musibah ki jelas wonge salah ora gelem ngaku, dielingke malah marah. Wis deloken contoh Bupati-pati. Lah ado-ado dek salah nih malah, nantang ayo 50.000. Musuh kok rakyat ngalam. Didik keempat wis ngomongke, uang salah. Suwe-suwe sapa wong sing terus nah ayo mripatku. Men Pak Nono wae Pak mau ketemu Pak. Sole menggolek dari Dewi tatan duru Gelora terus saya wedok jadi ganti tambah ngene iki cincin terus sayang ngene katiban. Nah. Ya iki ngedunke ngentokke apa kotak do ngisenono. Sing oke. Wong semen iki Bu nyun sewu ikhlas kabeh ning nyemleke 2000. Karo wong semen iki ora ikhlas ning 50.000 kira-kira panitane buka seneng sing 50 pas sing ya jelas. Yang penting sesedekah niku besok bakal diunduh ning kono Allahumma. Deloken tanganku terima kasih, terima kasih. Tak jamin tanganmu sehat nek angger nampa bondo terus kasih. Ya aja lomo banget aja medhit banget tengah-tengah. Tapi nampa tok ora tau kasih tangan mandek terus ngene iki nggih. Entruk. Nomor 3 disami omon nggih. Nomor 3 panjenengan maca donga Rabbi zidni ilm. Muga-muga bengi niki jenengan kula entuk ilmu saka Gusti Allah lantaran Mbah Tarjo. Mengke ilmune mriki niki jenenge kitab atau ayat yang tersurat.
jenenge iki kitabku kang tak tampa saka Kanjeng nabiku nabi kang suci si kitab kang rupa wahyu niki asli lagune iki potretmu kang tak tampa bareng lan layangmu wonten Bu. Karena apa Bu? Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi. Sapa pengen gapai dunia, sukses dunia harus pakai L. Gayo akhirat nganggo L, kedua-duanya pakai ilmu. Ngoten nggih? Dan yang terakhir tadi jenengan bermaca selawat muga-muga iso entuk syafaat. Jari Nabi kita Muhammad. Ya, yang kedua ngaturke syukur karo Gusti Allah diparingi nikmat oke banget, ya nikmat lahir, ya nikmat batin. Sing lahir Bu didelok anggo mata ketok, siji sehat, loro waras, telu rukun. Apa Bu? Sehat. Wes kuwi Bu ngerti niku tok lakoni Pak Lurah ayem tentrem. Allahumma. Sebab ripote dadi Pak Lurah mikir ke masyarakat kata apa meneh yen akeh masalah iso jam loro bengi. Nah yo sholawat sholatullah ala toha rasulillah sholatullah ala yasin. Sekarang Pak Dukuh repot jadi Pak Dukuh nglayani masyarakat nek butuh paling mumet nek oke wong kurang bejane gadek kelung iki Pak Dukuh cocok cocok nggih sehat nggih Bu sedaya sehat Bapak sehat sehat bahagia. Apa resepnya? Apakah rajin olahraga, rajin seimbang gizinya, seimbang gizi. Bait kedua tidur secukupnya, tingkatkan takwanya, tingkatkan kembangkan hobinya, kembangkan baik lingkungannya, baik lingkung. Yo telek dung bareng, telek dung, tralala, trek dung, tralala, sehat bahagia. Iya, yes. Pokoknya bengi iki sing penting jenengan happy. Urusan ibadah terserah jenengan. Langgen aku wis matur to, sapa sing ngene iki Bapak yo mati tugas ping fadzakir innama anta mudzakir ngelengke. Sing dhewe ora gelem ben terserah. Cocok? Lah iya nggih ngoten iki Bu, tapi ya awake dhewe tak delokke sok sing tuwa-tuwa. Ayo do golek dalan. Iki wis mau Pak Lurah ngendika wis tambah umur. Gaplek dicampur jahe saya tuwek saya sae. Aja gaplek campur prikilan. Wis tuwek malah do. Delok rambut ireng dadi putih tandane wis arep. Untumu kerep saiki ompong. Tandane sarem mlebu mripat tawas saiki rada lamur iku tandane wis arep kuping krungu saiki rada but. Nah iku tandane wis arep ditap.
do mikir. Pirang taun lawase neng donya iki ngeling ana wong Tambak Boyo Tambak Rejo bakale ya termasuk Tarjo ngundelake ora. Sang mati dudu emas Raja Brana nanging iman sarta ngamal kang utama. Jenang kula do kanca mbok aja lali esuk sore rina wengi padha tansah ngaji ing tembene uripmu gaya mukti yen ra ngaji besuke bakale rugi. Sholawat Allahumma sholli Sayyidina wa maulana adada ma fi'il Isolatan daimat pati iku ngono wis dadi pasti cocok jodoh ngono ora iso dipaido bondo bandu iku ngono ora iso diburu derajat pangkat ora iso dicegat klapa muda enake kanggo ngibadah supaya entuk kabejan rugi donya iku mung sawetara rugi akhirat besuke bakal cilok. Sehat waras nggih Bu, waras sedaya ora ana sing ngene. Lah sing nomor 3 ki kersane Mbah Lurah supaya RUKUN. Wah iki angele pol Pak Bu. Angel banget. Wong omah-omah adu tritis ora ruruan ana ora? Oh ana. Karo bojo ora ruruan ana ora? Banter. Nah, mula Imam Ghazali pesen saking angele rukun kun kal yadaini wala takun kal udhunaini. Rukuna kaya tanganmu loro aja kaya kupingmu loro. Tangan ki rukun banget deloken Bu anggar mlaku sing tangan maju mesti kiwa mundur. Maju bareng ya judek. Cocok ora? Kiwa gatel tengen mesti ngukur tengen gatel kiwa mesti ngukur lane gatel kukurku nah gatel kabeh ya sholawat salantullah ala toha rasulillah salantullah ala yasin beda karo kuping loro iki cerah ora tau gelem rukun duwe sifat iri karo meri yen kene 5 gram kene kudu pod dan apa ngomah kudu podo-podo ya nek iso Bu. Sampeyan nyemang kok lurah ya mukmet no. Mukmet. Saiki nikmat sing nomor 2 nikmat batin ra sedolak engko mata Islam, iman, ihsan, takwa apa Bu? Islam, iman, ihsan. Nah, Islam kula pesan siji mawon, pegang yang kuat, jangan sampai isundel wala sore tempe. Leta-leti.
Arab NU monggo monggo, Arab Muhammadiyah monggo monggo, Arab RDI MTA monggo. Sing penting ingin selamat lanjutkan ajaran Muhammad. Apa Bu? Ingin selamat lanjutkan ajaran. Oke, yo disyukuri bareng kayak ngaji 1,5 jam, guyon tengah sak jam tenanan. Iki mau orang ngaji lho, Lek. Sareng Mas Tahmid. Alhamdulillahirabbil. Oke, sholawat serta salam semoga selalu tercurah kepada Nabi kita Muhammad. Kanjeng Nabi laire ana ing ya dina Senin 12 Maulud ingkang ibu asmane Siti ingkang rama asmane apa lurung? Apa lurung? Ya bareng-bareng ora apal sing penting mangap. Silak kesuwen. Yo ndelok cangkeme Tarjo. Siji loro telu Kanjeng Nabi laire ana dina Senin 12 Maulud ingkang ibu ingkang rama sholawat lagi Allahumma sayyidina adadama taimatan. Oke, saiki ngaji 3 surat kita pelajari Bu insyaallah jam 12. Ding dung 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 ding dung. Monggo sakniki maca Quran pengajian Bu jenenge pun dikit tahlil to. Nah saiki ayo maca Quran. Semangat sapa maca Quran dalam keadaan wudhu pahalane sak huruf selawe kebaikan. Sing wis ngentut 10. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sareng. Wang kulik malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanut taqullaha wal tangzur nafsum ma qaddamat ligod wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun.
Satu surat lagi. Bismillah sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul adzim. Yang pertama surat At-Taubah ayat 105. Yang kedua surat Al-Hasr ayat 18 tidak salah. Yang ketiga surat Al-Isra atau Bani Israil ayat 1. Wa kuli malu fasayarallah. He wong tambak rejo, tambane tarjo. Sira padha ngamala, sira padha nyambut gawe ya, sira padha tumindaka. He berbuatlah. Silakan. Tapi ingat, amal kita, ibadah kita, perbuatan kita, pekerjaan kita, bahkan maaf agak kasar, tingkah laku kita dipantau oleh 3 hakim. Oh Bu, 3 hakim. Sapa 3 hakim kuwi? Yang jelas bukan MK. MK wis ngono mulyono. Tapi hakimnya Burabain pertama fasayarallah. Siapa Bu? Allah Subhanahu, dijamin pasti adil, pasti jujur kalau hakimnya Allah. Kalau ya hakim masih manusia saja Pak Ibu, kadang-kadang ana jujur ana sing karena urusannya karo tiada orang yang tak suka adanya bernama rupiah. Cocok ora? Semua orang mencarinya di mana rupiah berada, walaupun sebagai taruhannya banyak orang yang rela cuma karena rupiah. Iya. Yang kedua, siapa hakimnya? Rasulullah Muhammad. Niki ya pasti adil, pasti jujur. Yang ketiga saya rada nyemelangi. Siapa hakimnya? Wal mukminun. Orang-orang mukmin. Nah iki saya rada ada keraguan. Ya iki barang. Enggak, nyatanya apa Bu? Dulu ketika langit bumi sudah jadi, Gusti Allah sosialisasi ke malaikat. Bukaan surat Al-Baqarah ayat 30. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ingatlah ketika Tuhanmu Allah berfirman kepada para malaikat, ini sesungguhnya aku Allah ja'ilun, akan aku jadikan fil ardi, di muka bumi ini khalifah, pemimpin. Bu. Saat itu malaikat kaya-kaya ora trima, kaya-kaya. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Cocok mboten? Maksudnya ayate lho, Pak. Ya ora dong ya cocok. Sementing cocok. Ngono lho, Bu. Gusti Allah, jawane ngoten iki. Napa jenengan iki arep nentokke pengelola bumi sing jenenge manusa niku Gusti Allah. Ya Allah, padahal jenengan wis prisa ya Allah, sing jenenge manusa niku gaweanipun mayub sidu, berbuat kerusakan. Loh. Sampai wayas fiku dima, rebutan bondo, rebutan bojo, rebutan lemah. Sampai menumpahkan darah. Ya ngeten niki Bu. Kaya-kaya. Mula Bapak Ibu cocok niki, nyatane Bapak Ibu manusia itu memang gaweane perusak, gaweane perusak. Ya aku takon, nek ana kerusakan dengan masalah hukum yang rusak manusia apa munyo?
Sing ngrusak ekonomi sapa? Menungso. Sing ngrusak hukum sapa? Sing ngrusak pajak sapa? Manusia. Manusia. Jenengan kula niku pajak ora tahu telat. Kenapa APBN khususnya negara ora cukup nganti wau Pak Lurah ngersula nyun sewu. Anggaran dikurangi. Listrik ora tahu telat le pasok. Kenapa PLN rugi sekian M, sekian T? Utang bensin ora tahu. Kenapa Pertamina rugi sekian T? Kemana uangnya? Urung tambah hijau merimbuni daratannya, biru lautan di sekelilingnya. Itulah negeri Indonesia, negeri yang subur serta kaya raya, kaya raya. Hutannya kaya, nikelnya kaya, batu baranya kaya, minyaknya, emasnya kaya. Kemana uangnya? Ya Allah, mula pantes nek Gusti Allah saiki ngamuk ning wilayah kono Bu, mergo ndak baca-baca. Oh, Bapak Ibu saya hormati, nggih ngenten niku. Nggih. Dadi niki, maka Bapak Ibu nyun sewu, hakim telu niki wau sepisan Gusti Allah menghakimi, melihat, menilai amal ibadah perbuatan kita, bagaimana yang dilihat apanya? Kolbun kita, hati kita. Cocok mboten? Sebab napa? Sing ngerti isi atine wong ki mung loro. Siji sing gawe ati, sing menciptakan hati Allah Subhanahu. Nomor loro sing duwe ati ya jenengan kula. Mula jenengan ora iso maca isi atine Pak Lurah. Aku ya ora iso maca ati jenengan, sampeyan ora iso maca isi ati Tarja. Cocok mboten? Lho nyatane bu wong maca pinter dimaca iso, maksudnya pinter maca ning sok ora cocok. Ana wong ketok solehah, kerudungan, seragam, gelange ting krompyong, kalunge ting ndul, luwes, solehah, gandes luwes. Assalamualaikum. Jebul ndang omah karo bojone galake ra ilok. Yes. Ki wong ya teko iki ketae. Sing lanang ya tak garap padha Pak Cisi. Assalamualaikum. Kowe ning nganti ireng jidate mbuh diantil wong pun. Tapi karo tangga ora rukun. Karo maratuwa jahat. Ndek utang ra nyaur. Ana ora wonge? Ono. Kuwi didelok ketoke apik jebule cocok mboten? Nih ning ngarepe komandan siap. Yang mburi ning ngarep munduk saja sopan, ning burine jebul ndledek ora karuan no. Kuwi didelok apik jebule. Saiki walikane didelok elek banget kok wis jan elek tenan pol jebule. Elek tenan. Ora iso maca to isine Tarja, enggak bisa. Nomor loro. Wis sak karepmu pokoke aku ngaji ya isane ngene iki nek seneng undang meneh nek ora pisan iki wae. Iya. Kedua, siapa hakimnya? Rasulullah, Bu, Bapak. Kanjeng Nabi niku sing dileng hakim pripun, sing dilai sing didelok napa ne? Pripun carane leng nglakoni. Ngono wae rasa ngelang. Nek Gusti Allah ati, urusane karo niat, gitu, Bu. Panjenengan niku salat kan ana sing nganggo usoli, ana sing mboten niate di dalam hati ada dilahirkan ada. Silahkan. Dilahirke usoli fardhal subki roke ngatini. Silakan. Terserah. Monggo. Ati. Itu Bapak Ibu. Silakan. Ati.
Nah terus bagaimana ketika wundu bu piye wis pas paurung TPA TPK wis ngomong cuci tangan sambil baca bismillah kumur cuci hidung cuci muka tangan sampai ke sikut kepala dan telinga terakhir cuci kaki dan berdoa loh sampean pun dereng kadang-kadang ngubah sikir aming sret gitu. Terus nek arep sujud Bu baruko sing tok sikeke dengkul apa tangan ayo jawab apa jawab mesti loro siji nek sik apik dengkul sik iya bangun wah ki tangan yang ngejeng wis lonjor ngono kuwi tangan iki iya wong waduk yo ngene lek cocok iya akhirnya begini kesimpulannya dengkul duluan boleh tangan duluan tergantung delok dengkule dhewe-dhewe lah iya nek sik apik ya iki sike nek ora apik ya iki sing ora entuk ku nek ndase sike iki ora oleh dan yang ketiga hakimnya siapa wal mukminun orang-orang mukmin lah iki masih diragukan ya ana sing apik ana sing ya nek apik kabeh lurahe ora judeg guwang sempak sak warna-warna nah mula ngene Bu Mbah Tarjaweling nek sampean kula ki wis ngoja ngaji poso yukat yeket infak sedekah hojah haji sing diperiksa ini Gusti Allah lantaran atine dhewe Rasulullah piye carane pelaksanaane gek mbok ayo diterapkan dalam kehidupan kita sehari-hari ngono lho maksud kula saiki wong sing mempeng salat ngaji poso pokoke ibadahe pol mempenge ning karo tangga medhit banget ana ora wonge ya kuwi berarti niku le ngapa Bu ya le salat kurung-kurung manfaat. Ana sing ngendikake Bu, salate mempenge pol apa tapi karo tangga ora apik ora nyenengke karo tangga ora bakal ditampa salatmu. Meneng nek ngene iki saiki kowe. Wis ngono kuwi Bu monggo mang penggalih dhewe aku ora ngomong sapa-sapa pokoke atimu dadamu lusen aku wis pangurung terserah. Karena Bapak Ibu apa? Fayuna biukum bima kuntum tak malun kene sesuk nek panjenengan kula wis seda wis sowan Gusti Allah bakal didudui diketokke gloyo ngonmu kok ngene nyo deloken yem kok ngene yem jo ngonmu kok ngene jo hargane kowe ngonmu kok ngene har rah kok ngene ngonmu rah tamat padha tarjo ya padha besuke ana ngalam akhirate mesti ana catetane tulisane sapa sing nulis Rakib Gusti Allah ora bakal lali kabeh kang wis mbok lakoni ngono kuwi nek wute ngaten iki muga-muga manfaat bagi wong Tambak Rejo upama dinyek kok lara atimu ya aja ngenyek kancamu cocok upama dijiwit krasa lara ya janjiwit wong liya lamun sira pengen uripmu mulya mbok ya duwe tepas lira tangi lamun sira bisa mulya yen uripmu sok seneng ngina ki ngite mitra sak jaget raya ngendi ana wong seneng ngina bisa urip mulya
sing becik bakal ketitik uga sing ala bakal ket wis pokoke rasakno dhewe-dhewe rasa oke-oke ngomong Mbah Tarjo oke? Kenapa Bu? Kita diingatkan oleh Allah, wahai orang-orang yang beriman. Mau lo Bu? Ya ayyuhalladzina aman. Niki lek ngendika saka adoh, sing ngendikane wong akeh dadi ya itu artinya wahai. Wahai. Nek lek ngendika saka cerak, sing dingendikane sithik, ya itu artinya he. Bedake wahai karo he. Karo bojomu ya kudu keterak ya. Pak, sini, Pak. Nek karo bojomu cerak wahai ngono. Oh, bapakmu lagi. Orang-orang yang iman karo sapa Bu? 6 awas. Allah, Rasul, malaikat, kitab, kiamat, qada qadar. Ora mudar lho, qadar. Ayo Allah, Rasul, malaikat, kitab, kiamat, qada. Sip. Saiki rukun Islam pira? Syahadat, sholat, puasa, zakat. Rukun Islam yang 5 urung derno. Syahadat, sholat, puasa, zakat untuk kesipapa, haji bagi yang kuasa. Siapa belum sholat? Nah lagi. Siapa belum zakat kan rugi di akhirat, pasti Allah melaknat. Assalamualaikum. BPA. Bu, Bapak, halo. Iman niku wis apik, tapi urung ampuh. Sing ampuh napa? Ittaqullah. Takwa karo Gusti. Lho takwa ini kenapa Pak? Garis gedene gledek petele nindakke dawuhe ninggalke lara takwa. Tekek iso muni takwa. Takwa. Kodhok rungokno Bu nek udan kene nggon mlumbang ndarus. Sing wedok kodhok wedok. Kodhok lanang la ing sakartum la ajidanakum. La ing sakartum la ajidanakum. Kodhok goblok kul ing kuntum kul ing kuntum. Begitu takwa. Lah takwa niku hurufe papat. Apa Bu? Papat nggih. Siji tak. Lha apa Bu? Dadi ling ngaji iki nyantel ngono takoni bojomu kok, "Apa pengajian Bu?" Apik. Ya apik. Ora nyantel blas minggu. Takwa siji hurufe tak. Napa Bu? Loro qaf, telu wawu, papat ya. Sampeyan sing nyekel papat iki hebat lho Bu. Siji tak, ini juga suka tembung tawadhu. Apa Bu? Tawadhu iki basane Tambakrejo, basane Ngororo nggih Gunung Kidul niku lembah mana, andap, sopan. Sampeyan pun bareng aja rasa jawab, mohon dadamu dhewe. Karo bojomu kepriben? Wis sesakyaan apa wis tambak mau? Terserah jenengan. Loro qaf qanaah apa Bu? Qanaah ki NIP nrimo ing
Nek jenengan gelem nrimo ing pandum mengke Bang Plecet tidak akan sampai di Tambak Rejo. Manungsa urip dititah padha uripe. Urusan bondo dijatah beda, cocok ora? Mula ati kudu tansah nrimo, aja meri ing sepadha-padha. Wes. Akeh wong stres merga urip ora beres. Tansah ngresula atine rina wengi mburu donya sok nganti lali agama. Aja padha ngangsa ndak gelis tuwa. Sapa sabar rezekine jembar, sapa jujur uripe bakal makmur, sapa telaten tembe buri bakal panen. Qanaah. Mulai ibu jangan minta di luar kemampuan seorang suamimu, ndak suamimu gampang truk model. Ben krasa ya ben. Tak omong ibu, pancen wong lanang iki apa-apane kalah karo wong wedok, apa-apane. Dibuktekke ora bener suweken cangkemku. Sandangane luwih akeh jenengan dibanding wong lanang, cocok ora? Sak lemari iki nggonmu pira? Benikan ngarep ana. Benikan mburi ana, bapak wani nganggo benikan mburi? Kerudungmu pira wis? Jambon ana pink ana merah ijo kelabu ana. Wis sik COD meneh. Angger jam 5 wis paket. Apa Bu? Kerudung. Kayak kae deloken peci Sabang, abang ora tau ganti kae lho dolan kae. Wis. Keplok ora apa-apa. Abang ora tau ganti yo malah gek kene mencining kana menconot. Yo asinan niki, tahlilan niki, ndelok jatilan niki. Wawon Muhammadiyah dongloke maju. Nomor NU jebloke mundur. Mimpen tahlil polke ngene. Mblantik son ngene. Kalah main ngene. Was. Nggo simbol ibu jari randuwe, gedung wanita randuwe, surga di bawah telapak kaki ibu. Njebret kaya ngene kok surga. Bapak duwe siji tok elek banget. Bapak put cangkemmu mah. Aduh. Mula tak omongi. Aja minta di luar kemampuannya seorang suami. Nek lek golek sandapan kok rekoso, aja tok sia-sia Bu. Awake rasa, nek pikirane ringkih. Nek sampean ki walian awake ringkih pikirane rasa. Lho sing gampang kos ning rumah sakit rata-rata sing pecisan kae lho. Lho sentak. Ngapa yuk mondok? Ya Allah. Wis ben. Nek golek pangan rekoso aja biasa ditepuk pundake Pak. Sabar. 1 pati, 2 jodoh, 3 bondo bandu, 4 derajat pangkat sing ngatur Gusti. Senadyan kowe susah golek sandang pangan susah payah nanging Pak sing penting memregep ngibadah jolali ngaji zikir neng lati jujur neng hati. Ora bojomu matur nuwun ya Bu, sama-sama. Entuk pira ngono wae. Semono uga Bu, nek bojomu golek kaya entuk akeh ya dilingke. Soale wong lanang ya sok-sok nek didit akeh ya sok saling seringat. Heeh. Sok tawa-tawa keris. Senadyan kowe sugih Pak, kudu tansah asih Pak. Kowe aja lali yen bondo mung nyileh, kudu eling keluarga, kudu eling wong tuwa ben uripmu mulya.
tanggamu karo kancamu sedulurmu adimu sementing ngamumu wong sing neng sandingmu ben melu krasa endi sugihmu ngono mantap setuju. Oke, yang ketiga wawaroko, ayo dong ngati-hati, urip ngati, ngomong ngati, nyambut gawe ngati, hati jadi pejabat ngati, yang terakhir yakin, apa bu? Yakin karo sapa? Gusti Allah. Pokoknya sing penting kuwi tok ijine Gusti Allah kudu yakin. Mantep ndek bojo ya mantep ora cecek ora iso ngopeni cah. Cek bojoku sama teng ora. Wah, repot urusan niku. Kudu yakin. Ngaten nggih, Bu? Nah, wis terus Bapak Ibu akhir pengajian Mbah Tarjo. Semua aja semelang sesuwe tenang no. Ya kan inti. Ngoten Bapak Ibu. Surat yang terakhir tadi surat Al-Isra ayat 1. Hubungannya kalih Allahumma barik lana fi Rajab wasa wa balikna Ramadana wa ghafir lana dzunubana. Tentang adanya Isra sejarah singkat Bu. Tesekiat mirengge tak jupuk sing pokok. Isra itu adalah perjalanan utawa mlaku. Lha mlaku saka ngendi Kanjeng Nabi? Masjidil Haram lan Masjidil Aqsa. Isra-nya sudah lajeng Mi'raj naik munggah. Dadi mlaku munggah. Le tindak Kanjeng Nabi saka Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa minggah dari Sidratul Muntaha. Tapi ini khusus bahasane Gusti Allah karo Kanjeng Nabi. Nek jenengan piyantu Tambak Rejo ditakoni ora oleh. Ndak pundi ju ajeng Isra jelek. Mlaku. Lah ten pundi nggih munggah nika merat-merat mrika ora oleh. Sejarah singkat Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niku nyun sewu sebelum Isra Mi'raj dipanggil Allah menika nandang sungkawa. Sepisan ditinggal sedo garwane jenenge Khadijah. Bojo sing paling ayu dhewe, sing paling sugih dhewe. Sepertiga kekayaan Arab Saudi iki biyen ndek Khadijah Bu. Sugih pol. Tapi juga janda. Wis kok kono Gusti Allah sing ngatur, siji pati, loro jodoh tak mangke ta Bu. Rondo. Rondone sugih. Ora kaya rondo Tambak Rejo. Rondone nunu. Ora nginang. Iya Bu. Mulyadi nyanyi meneh tapi bukan nyanyi ke Khadijah lho, salah paham lho. Ana rondo manggon ngarep omahku. Ayo, yen weruh aku dheweke ngerti aku namatke carane mlaku saya kira-kira umure wis me padha karo yuswane apa karepe aku ora ngerti saben sore suwe-suwe atiku saya kudu kepengen atarja kok dilala ibu persok
saben teka rotine dasar rotine mambu. Iki Junaidi. Pikirku tentrem kaya adate yen tak pikir telah jadi istri Kanjeng Nabi de lembah manah andap asor sopan santun bahkan bondone nggoh Kanjeng Nabi jenengan nggih dakwah nyoh meen kabeh kok nganggo uwuk kuwi lho. Iya. Lah saiki pertanyaane Khadijah saiki, maaf. Khadijah Tambak Rejo. Ndi Khadijah ndi? Oh, ya ya ya. Aku cilik kok ngono. Yen sewu. Rata-rata Bu saiki ning donya ngono ora tapadan ning donya ngono wae. Angger sing luwih ayu sing wedok sing lanang rapati bagus. Sing lanang luwih elek. Makanya wedok luwih sugih sing lanang rapati apa-apa ndi apa-apa. Derajat pangkate dhuwur sing wedok rata-rata nek donya niki sakniki lho Pak Pedu. Ora kaya koti jamiyen. Lho kuwi sing lanang digawe didadekke kambil, ngerti kambil? Kambil ki manute pol. Dikapak-kapakke manut wah yo ngalah-alah. Buntir manut, tibake manut, slumbat. Guyeneti kulite, keprok bathuke, cukil kambile, blebeske banyu, parut, peres, guwang. Gelo kae kambil-kambil. Men, krasa ya karepmu ora karepmu terserah. Mula Bu dengan pengajian Isra Mi'raj termasuk nyen sewu majelis zikir ini monggo do tobat iki wis tanggal tua. Maksudnya wis akhir-akhir Bapak Ijo hormati wis meh tanggal tua sejak si Rajab meh to meh lumingan. Nggih Bu niku monggo do tobat. Sing wingi karo bojone sik galak tobat to. Nek bojomu pengen awet urip do tobat aja tok sia-sia ndak gampang mudar. Nenek arep tok cepetke mati. Wal tangdur nafsu makot damat ora ae dhewe niki ya bapak ibu angger ganti taun niku umur jenengan tambah tapi jatah urip sudo. Cocok ora? Iya deleng-eleng urip iki aja mung mikir pondok donya pikiran saiki umurmu wis hitung-hitung sepira ngamalmu saiki apa kira wis cukup kanggo sangu menawa wis mati ra bakal bisa bali mula sadar ayo siapno saiki ayo sregep nggo ning ibadah tansah nindakno ajaran agami muga-muga husnul khotimah menawa kapundhut sawanci-wanci tambang umure tambang amale tambang umure sudah dosane nenet wes Bapak Ibu monggo terus Kanjeng Nabi sampai di Masjidil Aqsa diberi minuman 3 macam ya. 1 minuman air putih 2 minuman yang memabukkan ini kami memabukkan
Yang ketiga segelas air susu. Muhammad, iya Jibril, ambil dan minum. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Sodakta ya Muhammad. Gimana Jibril? Tepat pilihanmu. Kenapa? Kalau kamu milih yang nomor 1, besok mungkin umatmu banyak orang yang tidak beragama Islam. Lihat. Salatullah salamullah ala yasin habib. Nah milih nomor loro mendem. Sayangnya bu kanjeng Nabi ngunjuk segelas susu orang tak sak gelas mie sepertiga. Besok umatmu kemungkinan Muhammad karena kamu minumnya hanya sepertiga, besok umat mungkin yang masuk surga hanya sepertiga. Meneng nek ngene iki. Kita berharap Bapak Ibu muga-muga piyantu tambah rejo mriki yang diasuh oleh Pak Lurah, yang jujur, yang adil dan yang hebat, semoga termasuk yang akan masuk surga. Nek ketok ya angel iki. Kok iso ngono kowe, Jo? Wonten alasane. Mbah Adam duwe salah siji ya ki mangan woh koldi diguwang saka swarga. Saiki tarjo wong tambak rejo salahmu pira pengen munggah swarga pikiran. Kuwi angel ki ning kono kuwi lek. Angel. Tapi jangan khawatir Bu, kita masih punya harapan dua atau dua harapan. Satu, ridho Allah Subhanahu. Yang kedua adalah mangdalladzi yasfa'u indahu illa bi'id, yaitu syafaat Rasulullah Muhammad naik langit 1 2 3 4 5 6 7 8 ora sampai 8 sampai 7 Jibril wis ora kuat kono Muhammad munggah dhewe ya bareng Jibril ngomong ate bareng kok nek tak teruske Muhammad aku gosong kaya tarjo gosong terus kono munggah dhewe pokoke Polres maju 400 meter terus menggok kiri lurus 5 kilo. Wong gue siap duduk berangkat. Sampai Sidratul Muntaha lajeng kanjeng Nabi uluk salam karo Gusti Allah. At-tahiyatu lillahi wassalawatu wathayyibat. Kehormatan, kehebatan, keselamatan dan yang suci-suci ya Allah milikmu ya Allah. Gusti Allah jawab, assalamualaikum ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad, ini kamu mendapat salam dari Tuhanmu Allah, yaitu aku sendiri. Kehormatan, keselamatan aku serahkan untukmu Muhammad. Kanjeng Nabi jawab, assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, kehormatan keselamatan ampun namung diparingi kula ya Allah. Nanging dengan paringi dateng piantun ingkang ibadillahi sholihin soleh-solehah ya Allah, termasuk piantun tambak rejo ya Allah. Ingkang sak menika ngaji kali Mbah Tarjo ya Allah, berikan keselamatan ya Allah. Malaikat mendengar ucapan kanjeng Nabi aja mengucapkan asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna muhammadar. Terus TPK mengucapkan aku bersaksi dengan sepenuh hati tiada Tuhan selain Allah. Dan aku susu saksi di dalam hati Muhammad hamba dan utusan ilahi. Ngono ku. Mula nek susu seneng kula. Putih ya seneng, coklat ya seneng. Sementing ora bar korokan.
Terus neng dhuwur Bu, Muhammad hari ini kamu saya perintah supaya melaksanakan ibadah sholat sebanyak 50 kali. Tidak ada jawaban kecuali samina wa'a. Ora kaya awake dhewe salat to. Salat. Lurahe ora salat kok salat misalnya. Oh salat lurahe salat. Oh iya. Itu Bu. Nah ini Bu. Medun ke langit sab 6 ketemu Mbah Nabi Musa. Ditanya Nabi Musa, suruh ngapain Muhammad kamu di atas sana? Kula pun salat kathahipun menika saged. Muhammad tak omongi. Sesuk umatmu iki wong cilik-cilik, cendek-cendek kabeh. Nek ndak semono kuat kono munggah kono. Jaluk keringanan, munggah truk munggah. Jaluk keringanan sudah 5. Medun meneh sudah munggah sudah 5 tinggal 5 wektu salat hing Isa subuh zuhur ngasar lan maghrib iku aja nganti kento mergo bakal den preksa sing prayoga bapake salat, ibune salat, anake salat, wong sak omah kabeh lurahe salat, dukuhe salat, RT RW-ne salat, wong sak tambah reja salat kabeh, camate salat, dan ramile salat, kapolseke salat, wong sak kecamatan tempel salat kabeh. Monggo padha ditindakno kanthi khusyuk senadyan bocah gayo tentrem lahir batin. Yo nyacaki bareng, ayo padha kanggo sangu neng pitulas rakaat rina wengi aja telat, aja lilo nek 5 aku sing becesa ate bakal becik kabeh sing Allah salate bakal Allah kabeh wis nyata salat cagak ing wis nyata salat kuncine muslimin sedaya kakung putri enom lan mumpung isih neng donya aja ninggal salat kang ling tak terus aku arep bahas sing diwaca masih mau qad aflahal mukminun niki bose perlu dienggo dijibundeli niki nggih sangum kundur niki qad aflahal sungguh beruntung orang-orang yang mukmin. Nah muga-muga Bapak Ibu semeniki untung kabeh. Syarate siji alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Wong sing untung kuwi ora mukmin tok tapi wis syarate kudu salate khusyuk. Allahumma. Bapak Ibu saya mboten sah masalah khusyuk sing penting 4 kriteria tindakno. Siji, dilakoni salat kuwi kontinu apa Bu? Rutin. Ajab
Kejaba ibu-ibu sing isih aktif, sing isih men, baik menstruasi maupun men. Lah tak cethake wae. Aku akhirnya sholat kak yu ngono ta? Ya gitu. Nek pen rutin terus bapak ibu berusaha tepat. Yen padha krungu swara azan gek ndang enggal-enggalan tinggalno kabeh kerepotan penuhi timbalan azan tamgilane pangeran ajaan lakoni sembayang minangka dadi kewajiban kabeh umat Islam. Cinta tak terpisahkan. Ayo podo sholat berjamaah ganjarane langkung kata. Ayo podo sholat berjamaah derek dawa Rasulillah dadekno pakulinan yen budal sembahyang sareng-sareng imam do wiridan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Terus yang kedua, ketiga sekarang tumak ninah alon ruko nina sujud nina lungguh akhir tahiyat ingkang akhir maca selawat salam tertib lan maneh tingkae salat salat nggih Bu kula mengelengke nek gelem monggo ora terserah sok penak-penak tok rasake dhewe rekoso tok salake dhewe rasake dhewe aku ming fadzakir innama anta mudzakir tarjo tugasmu mengelengke centane ora gelem ya ben ngono ya. Setuju soalnya wong yang urung gelem Bu lah mbok diperintah nganti entek lambe tetep urung gelem cocok ora angel kaya sapi kae nek urung njaluk kawin lah mbok tok pepet tombok tetep mlayu nek wis map gelem mapan ya tenan. Yang kedua waladzina hum anil lagwi mu'ridun wong sing gelem ninggalke sing ora bermanfaat golekna dhewe sing ora manfaat tinggalkan ngono ya Bu contoh ngrasani ora manfaat ngunak-unake bojo ora manfaat mula aja petan seneng didis. Nek petan kan wong loro. Wong loro mesti ngomong ora. Jelas kejaba sing petan bisu. Apa? Lah biasanya terus ngrasani bojo, ngrasani tangga ngono kuwi wong loro. Tapi nek didis ijen ra bakal ngomong edan, Mbok. Gini. Ngono ya, Bu. Telu walladzina hum lizakati fa'ilun. Wong sing gelem bayar zakat. Gedene zakat cilike ya infak sedekah. Ngono wae. Dadi wong sing lomo terima kasih karo tangga Bu tulung. Tangga iku sedulur sing paling cerak. Lakonono telu S sambang sambung sumbang. Apa Bu? Lah iya tangga cerak pepunyen jenengan di anak 5. Wis kerja kabeh tekan Rio, Jambi, Palembang misalnya. Ning omah jenengan kari wong loro, wis tuwa kaya Tarjo ngene iki sak tuwa meneh. Sing lanang. Ya sing wedok. Nek arep kerokan ini sing tok undang anakmu sing ning Rio apa tanggamu?
Nah, yom. Kerokno yom. Nek karo apik karo tangga, mara oh ya yo tak kerok yo dhewe yo. Masyaallah gloyo abange. Untung kowe gedenangan aku yo nek ora kowe semut. Karo tangga ora apik kerokno ya mamut jaro wae. Wis ben. Ngoten nggih. Tulung sambung kali dhe sumbang pager mangkok luwih kuat timbangane pager tembok. Mangkok ki wadah panganan yuk. Arep tembokmu dhuwure pol nek karo tangga medhit ora bakal aman. Penek no. Tapi arep ora tembokan karo tangga apik terus loma wah aman ndar dicolong apa ora ning apa-apane. Nah, dan yang ketiga empat terakhir waladzina hum li furujihim hafizun iki tak delok. Wong sing iso njaga furut ki karo pu jeruk. Maksude bu njaga kehormatan. Mula wis tak atur bu bojo ki pokoke ya elek-elek bojone dhewe aja ganggu bojone wong. Ngono ya Bu Pak. Pokoke pun gelem enome gelem apike gelem. Ngono wae ya. Aja nuruti nafsu mulut, perut, utut. Nek telu iki tok turuti, wah entek-entekan lek. Nuruti niki pengene mangan sing enak terus, cocok ora? Lha iya. Nuruti iki aspal mlebu, semen mlebu, batako mlebu, PKH mlebu, BLT mlebu, dana desa mlebu iki nuruti kene. Nyun sewu Mbah Lurah. Iki, kete semene amat akeh iki. Terus bocah cilik iki tak turuti. Lemah kontal, sawah kontal, son kontal ngene-ngene. Sing nguntalke sapa? Kae sing krudungan kae. Bila memandang langit jangan lupa bumi, kerja mencari duit jangan lupa istri. Mencari nafkah lahir itu kewajiban, memberi nafkah batin juga kewajiban. Terakhir bapak rungokno ibu-ibu, seminggu mas yang ku pinta satu malam. Gila. Yang penting gelange apa yang ngelek orang di Allah ini nama salah. Ngono. Lah nyatane Bu, wong lanang pengen nglamar wedok nganggo duit cocok ora? Bundeli nganggo duit cocok ora? Nukokke cincin nganggo duit cocok ora? Nukokke seperangkat alat jeroan nganggo jare. Ditambah lamarane besok benjang tanggal semanten nggih ijab. Wong gue siap mau angkat. Terus sugie si sudu kue si men adimen menika tukanipun 3 dosa yuta rupiah kilo nembe siji payu 30 yuta lha ngono to nek ayu wae yo ngalah wis cendak ireng merongos wabape kecil ya wes dieling-eling Bu salat nama loro jaga sing ora manfaat ditinggalke nggih telu dadi wong sing lomo terima kasih papat njaga mukrut sebabke wong omah ki dasare gegaran ning wong kraming tak bling tak bling malu sok nek tundang meneh. Sing penting dasare kene iki dinaik keris
Keris jembunge jenenge gaman, bentuke keris dudu linggis Pak Lurah. Kareng lalu po. Gaman saka tembung genggamane iman. Genggamane muncul kembang telu biasane. Kudune telu tapi sak loro sing metu, siji kudune mawar. Mawar iku napa? Yen wis dadi bojone datan kono tinawar. Ya kuwi ijo ya iki jodohku. Sugane roti. Roti itu tulisane R O T I. Ro ki loro tiki ati. Atine loro dadi siji. Ngene. Muncul kembang mawar, maka mawar pun ora kena ditawar terus kembang kantil. Makane dadekno pekakil kantil ana sakjroning ati. Kadhe napa? Ya kuwi melati terus TPA mawar melati semuanya semoga manfaat. Ana salah Mbah Tarjo njaluk ngapura. Bill Clinton menek kelapa. Panci kupat pun damel saking godhong kelapa. Semanten aturipun Tarjo saking ora-ora. Kathah lepat nyuwun agunging pangaksama. Kurang trima ngundang dhewe liya dina. Bi barakatil Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala malaikatikal muqarrabin wa anbiya'ika wal mursalin birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairul rahimin, warzuqna fa innaka khairul raziqin, wahdina wa najjina minal qaumal kafirin adh-dhalimin. Allahumma kfina bi halalika an karamik wa aghnina bi ta'atika an ma'asiyatik wa bi fadlika amman siwak. Rabbi yabli minas sholihin, Rabbi yabli minas sholihah. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana faghfir lana, Rabbana asmim lana nuruna faghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih, banyak salah mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.